Bakulnya tak isis dulu ya. Kelihatan kamu nanti ke TikTok. Ya, TikToknya Mbak Kepo ya. Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indalayur. Inilah bocilnya. Halo. Ya, bilang lah halo, coba bakule lah. Main ke Pantai Indalayur, mampirnya ke sostelnya Mbak Kepo. Jamin rasa telur mandul. Bentar ya. Ya. Oh, kelas berapa kamu? Ya makan ini nggak apa-apa. Nah, enggak. Kan sambil ngisi. Panas tapi enggak. Oh, kan sambil nunggu. Lah, nggak apa-apa. Enggak, daripada mubadir nanti. Nah. Ya, enak ah. Nah, iya. Oh, rasa telur ya, dijamin rasa telur manjul. Inilah bocilnya. Main ke Pantai Indalayur, mampir ke sostelnya Mbak Kepo. Jamin rasa telur manjul. Kamu tuh eksis di tengah jalan itu loh, eksis mbak-mbaknya. Ngapain eksis di situ? Sok cantik loh mbak. Iya. Kan itu buat jalan. Oke mbaknya. Iya, oke kan? Ngapain di tengah jalan? Kamu kok itu sap? Kelas berapa tadi? Kelas 2? Kelas 5. Maaf bercanda ya, bapaknya ya. Seneng aneh bercanda ya. Mbak TikTok orang. Iya, follow ya. Kok ada kamu. Kalau nggak di TikTok kan di YouTube. YouTube-nya Sarpet ya. Ya, gitulah. Nggak ngomong kan nggak enak. Udah cantik kok. Nah, cantik sudah, cantik. Luar biasa. Orang mana, Bu? Orang Gedong Moyo tadi, tadi jalan raya tadi loh, kan ada gereja lah itu. Kamu naik apa? Naik sepur apa naik bis? Naik bis. Enggak naik apa itu? Odong-odong. Ya, naik apa? Mobil. Enggak, naik itu loh. Apa? Naik itu apa? Naik truk. Kamu tuku telur dulu? Yo. Naik. Gua itu pengen. Monggo. Pinteran, Bu? 2.500.000. Ya, 5.000. Iya. Berapa no? Sampai 1.000 ya? Sampai tuku 1.000. Kok bisa sampai tuku 1.000? Kok dia ngomong? Kan biasanya gitu, Mbak. Di mana-mana kan di situ gitu. Iya. Jadi nih se itu, Mbak. Ya, enggak apa-apa, Mbak. Kan enggak kan emangnya segitu ya. Emangnya segitu, Mbak. Ya. Iya, ya, Mbak, ya. Ya, mulakno sampean nyeplos ya. Kulitnya tuku nek alon-alon. Ya, enggak apa-apa, Mbak. Ya, enggak apa-apa, Mbak, ya. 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 Emangnya pasarannya segitu, Mbak? Ya, tadi mau cangkeng aku tak golek. Tak bayar. Ya, rene kok kon golek. Ya, biasa aku bingung ini. Piye lek aku? Dari aku. Ayo, no, gak ada
Sirus. Ya. Iki panas camping, Iya, camping Mbak E. Mbak E mau camping ta? Anakku dicocok. Enggak apa-apa, kan hiburan Mbak E. Mbak E nanti masuk konten loh ya. Ya, serius sampai masuk konten tenan iki TikTok-nya Mbak Kepo dan YouTube-nya Mbak Kepo itu kameranya. Ya, nih, makasih. Dadah. Ya, TikTok-nya Mbak Kepo. FBP TikTok itu aku Iya. tahu lewat bener ya. Ah, sampean gak follow ya? Pertama masuk FBP. Iya, agak asing ya bakulnya. Bakul telur. Tapi saya jarang di taman, Mbak, karena saya nggak di taman. Sampai situ aja Mbak ya. Ya, mahku cedak. Iyalah. Ketoknya sampean dia tahu mampir ya? Iya. Jarang saiki. Iya. Jarang mau pasar. Enggak apa-apa. Jarang mau pasar. Iya. Sausnya dipisah ya, Mbak? Ya. Untungnya ketutup iki. Dari ya. Ketutup. Itu beneran no? Masuk YouTube sampean kok? Ya, yuk. Engko iku apa jenenge sampean follow? Ketok gambare. Ketok, saestu ketok. Sampean teleponnya mboten ketok. Sampai di sini loh ketok. Kowe malah sing ketok. Iya. Nek di situ enggak kelihatan. Saestu. Nah. Kene di sini ketok mau. Iya. Kameranya kan satu di sini. Iki gak kaset. Endi lah Mbak ora Iki lho ketok. Oh, sing sebelah kono iya ki ketok. Sampean yo ketok padha. Lah cuwili aku gak sadar. Lah nggih gak sadar lah kameranya disengaja cilik. Ibu ya nek iso koene iki kacamata. Kan eksis, Mbak. Nyatanya sampean mampir, Mbak. Ke Pantai Indah Layu. Nah, jualannya kan di Pantai Indah Oh, Layu. di sini. Ya. Kalau liburan. Iya kok lah nek pas kono. Enggak bilang ya sampean. Ya biasanya ori ya. Ya, biasa ini luar biasa. Marai sampean biasa di luar, jadi ini kan nah. Betul, memang betul. Laman di bocil, laman gak tahu mau pasar. Sen pojokan sing biasanya gak tau masak Dekne. Iya. Ora pasar tukune mateng. Enggak apa-apa, Mbak. Jarang masak. Saiki Lah iya, jarang saiki. masak. Oh, bojoku tak kayak ngono ya enggak mau, Mbak. Iki wanita kayak. Ya aku nek ana bojoku ya masak, Mbak. Ya, Tapi enggak nek apa-apa. pas Lah, sampe ini anakku berarti tak ya tuh. LDR. Bojone LDR ini. Ya kerja. Gak ana kosong. Sing sebelah kan. Apa no? Sebelah dia. Ruame. Ngantek jelas, ngantek bingung aku. Ida, lah bocah kok iso. Ayo salah nangisan. Sausnya bisa apa campur, Mbak? Enggak usah sama. Ayo, campur saus. Campur bisa. Campur. Lah kamu kelihatan nanti. Tebakannya Anda apa? Tebakannya Anda apa? Iki cah. Cah. Iya, Amit. Ya. Makasih. Iya. Inilah bocil ada. Ya. Ben kok tak sopo ben gak lali. Ucul saudara-saudara Monas. Ya, amin. Ucul saudara-saudara karena dia itu apa kepanasan di dalam. Enggak keluar-keluar. Yo nang yo maaf yo nang. Bakula minta maaf ya nang. Belum diterima 2 juta. Oh iya. Maaf ya nang, bar dimakan di lambe ya nang ya. Maaf ya. Sausnya langsung ya nang kowe. Nggih. Sampean belum bayar ya nang 10 juta ya. Iya. Sapira nang? Sapira nang? Wis bodo iki. Sampean nang. Lho duwe sampean kok biru nih senang nang. Gak ono cilik to nang nang. Kan balas
Oh, gak apa-apa, gak usah jolong kok nek iku. Sanggune lagi metu. Sampean iku apa dipisah apa dicampur nang? Campur nek sanang. Ae kebiasaan ae kok. Ya aja ora angger aja pisah mbek bojone. Sak pira nang? Ya nang. Sitok njalukake nang susukmu nang. Sik nang susuk lu nang. Aja gatel-gatel nang. Sik nang kurang nang. Susuk 10.000 nang. Ya, sik kurang 20 juta nang. Wes bakule direbut wong ayu-ayu bingung iki. Ha iya. Ket mau ngantuk, saiki direbut wong ayu-ayu. Saya adem, saya lari. Amin. Ya nang, 40 juta ya nang. Nggih. Ya dadah nang. Ya. Iki jane 10 untuk pira lah? Enggak tak medun. 10. 10 ya untuk papat le. Sing 10 kemarin. Ya atus lah. Ora diskon. Tak gawani rene kabeh. Njaluk diskon. Iya, monggo diskon. Sampai 10.000. Sampai beda mbek ngarep apa ngguri? Padha apa gae? Boleh montore ae karet. Bakule bingung sik urung sepaneng. Ket mau soalnya bakule ngowoh. Dadine sepaneng. Lho, kok cilik? Cilik ae batine ben akeh. Bakule ben ndak iku apa umroh. Sing upah dene yo aku yo tidak entuk apa-apa ya Bunda. Nah iki nek mau katutane bocahe sak akeh cah. Berapa? 10 kali 3. 10 kali 3, 30 juta. Berapa Mbak? 15.000 Mbak. Katanya berapa, Bu? 15 dapat 6 tusuk Mbak. Mantap kok. 20 pun. Iya. Atraksi ya. Unjuk karpet dhewe. Bakule lali eksis iki lho. Iki lho. Ngono cantik ditunggu. Nanti kamu bersama ya. Andra kasihkan Humaira, kamu bersama adik mas. Lagi butuh berapa? Satu lah. Ini ya malah ya rame-rame. Lho, duit sampeane nular. Tapi kok bonusnya ya siji ya. Wong duwike nular ya. Sampean mau tinggal mulai toh? Mau pulang toh? Sampean mau pulang toh? Wes foto-foto gak usah action. Turun. Cepet-cepet kok action barang. Action barang lapo. Sausnya dicampur ya, Nang? Tapi masa Maaf penonton, bakunya nggak jadi eksis, ditunggu tiap orang banyak. Edisinya masih sama, jualan di Pantai Indah Layur. Inilah cantik-cantik mbaknya. Sampean di belakang kamera mbak, nggak ketok. Iya. Iya, kameranya di sini mbak, di sini ketok mbak. Apa di belakang? Yo, niku bu, kaineh yo duwike bu. Kabeh duwike sapa bu? Lah yo nek bayaran wani bu, berputar. Laporan bose yo wis tidak tahu wong aku bose bendahara. Iya. Iya. Wong bose yo gak roh apa-apa mok golek tok. Takoni. Iya. Iya, lah piye? Lah aku yang nyanyi aku. Nyanyi yo engko kena copyright, Mbak. Mau kok nyanyi? Urung bayaran, Mbak. Sampean sing nyanyi, Mbak, monggo. Nggih, lek nyanyi pala bakule. Iya, jangan gitu Urung nyanyi sampean melayu kabeh. Bakule apik eksis nganggo kacamata ora sida ngene kok. Wis sampean kan sing mampiri pertama. Dadine kan yo alhamdulillah. selalu. Ya penasarannya tenanan unjuk ya engko ya.
usah sampean tok kono malah ketok artise tenanan sampean kok. Wong sampean sing bebehi. Artise sampean. Lho, kan mepet bakule. Ngowok full ya full. Oh, beginilah edisinya penonton. Ya, sik. Mbak keponya ini loh. Jadinya itu loh. Kita tunggu. Dim, salah Dim. Kamu jangan nongol dulu, sayangku, cintaku, manisku. Yo telur, kau aja nongol sik telur. Kamu kepanasan telur. Ini sinaune ndak ning ndi ya? Sinaune iki alhamdulillah sinaunya nggak ada yang belajar, nggak ada yang melajari. Beneran? Ya monggo tinggal dulu di WC nggak apa-apa. Ya beneran itu. Tunggu, niki tak gaweke sik nggih. Iki dapat Boten tambah suwe, 10 lagi ya. jadi 4 juta. Yeah, 40 juta jadine. Yes. Itu yang satunya udah bisa nih. Hah? Ya, belum diseni. Monggo niku dulu ke WC dulu. Ya apa? Jadi total. Monggo ke WC dulu lah, sakit Mbak, ngempet Mbak. Lah. Oh lho telurnya mumbul. Sayuran ngerti kan sayuran ngerti. Campur. Laut. Ya, bakule sosel ya, awe-awe adil ongkos bakule sosel ape kepengin healing kok. Bar liburane. Oh, malah sawanan to, ora gelem metu. Kurang ajar loh. Ini loh kurang ajar telurnya enggak sampean kok. Ditunggu wong akeh saiki lho. Nah, ini loh ditunggu wong banyak. Sampean kan lah. Tunggu wong banyak. Lah, apa? Dah, bakule ra ketok. Ya. Ya, maaf Mbak, lama Mbak. Kedap ya, Mbak. Aku bergendong kono setanan aku. Kono aku kok mobilnya bisa. Maaf lama ya, Mbak. Rumahnya mana, Mbak? Oh iya. Boten aman. Kapan aman? Alah aku lah teko tengah segara ndek pas iku. Sampai bentuk awan. Aman aja. Ya sampean kok dadi artis sing. Tak iku ah, follow aku ah. Kok dongan apa? TikTok ku. TikTok Mbak Kepo. Wis iki lho, Iya. Mbak Kepo. Aku di banet ya. TikTok-e engko Mbak Kepo, mbek YouTube Mbak Kepo. Aku diingi alhamdulillah diupload wong ping 3 aku. Mbak iki engko melok ngupload padha ae. Iya. Nah, aku kan nang apa? WA tok, gak Story tok. gak upload tenan nek. Ketok aku tenan. Aku ngantek nibo tangi tenan ta. Oh, marai kan aku gak nyekel HP, dadine aku nibo tangi kon moto, wong sedan padha ae. Mak-mak. Iya, mak-mak lho iki.
Mbak sausnya 2 apa 1, Mbak? Satu aja. Aku ngomong Sampean? satu aja. 1 aja. Iki sana nunggu ceritane. Lah iki isel ya tak kene, mosok sampe tak iki sakmene kae. Sampean tukune ya 40 juta kok. Sangke. Lah iya, demi nggembar penggemar Mbak Kepo. Iya, penggemar Mbak Kepo ya. Edisinya masih sama. Mbak Kepo sih hotel. Ya, Mating-mating ya. kan orangnya kepo. Ya, dadine jenenge Mbak Kepo. Iki onti wis ada. Onti. Gondongnya tadi? Oh, nggih. Iya, brejongnya 4. Berapa? 4. 4 itu 40 juta. Ya. Ya, niki dadi 60 juta nggih. Leres nggih? Ya, maaf lho nggih. Aku ya maaf. Oh iya, soalnya bocil-bocilnya sudah di niku nggih. Maaf lho nggih. Enggak, Pak. Ya, makasih. Luar biasa. Luar biasa. Biasa di luar. Angin masuk angin. Ah, enggak apa-apa, malah seneng. Aku apa ikut sampean ya jauh. Ah, aku ya ora kudu gawa. Nyoro. Gawa nyoro. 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 Tapi iki ngene lho, iki tak hitung siji ngene. Lah, bakule Ya iku. Allah. Sik iki siji sik padha rata mbake yo padha ae bentuk. Ben gak sampean tok, yo. Nah, siji. Iki Loro. ora acis. Ono iki gak ono sosis. Ono mbah ndek mau moro di sosise. Sois. Sois. Ben padha ratane mbake ben iki. Ben pulang kowe sakake nek gak pulang. Ndek mau sausku tak kok endi yo? Sampean saus 4 berarti. Enggak, satu aja. Itu ya, Mbak ya. Sampean berarti saus 4. Nggih, Mas. Ayo mlebu ah, Ndok. Ora mlebu-mlebu maksudnya apa, Ndok? Oh, adil lah. Sampean ben iso ngowang nek kono. Adil. Nek beruang karepe kan dadi beruang. Ya, gak apa-apa. Gak pantes ya. Sosisnya. Ya priya iki gak pantes ya dadi tak iku sosisnya. Oh, bakule keloman lah andani. Mbak, amit, Mbak. Makasih, dadah, Mbak. Ya, maaf lama, Mbak. Kalau aku dulu nek gitu. Wes aku udah ndak emplok lah. Rasane ndok mosok mau kon rasa sampean. Oh, bahaya engko. Oh, kurang 2 sampean ya. Biasa. Ya. Maaf lama ya menunggu lagi. Berondongnya 4 tapi gak di api. Aduh, bejo saya berkamera. Untung kepo Iya. tenan. Iya. Hah? Pipis. Tapi berkamera, tapi alhamdulillah berkamera kan ada saksinya. Kan ada sampean. Membawa hoki. Iya, sampean duwe narik pelanggan. Anteni ndak bisa kepiye. Hah, lah pripun? Ha, goro-gorone bakal kepo. Bakal kepo rada gage kok. Kat mau gabut bakule. Wis garing. Kolo, Mbak, ambek sarkep ya, Mbak. Wes dikangeni aku iki, makasih. Rene pertama sing Ya. Kamu kesukaannya. Alhamdulillah dikangeni dulurku sing wayu dhewe. bocil-bocil. Iya. Yes. Yes. Engko tak delok lho ya, soalnya engko tok omah ya. Oh, langsung. Iya, wis gak apa-apa, wis gratis wis loro ae kok. Tapi yo comet-comet yo maaf ya. Gratis kok comet yo. Comet kok tenanan. Luar biasa. Ini kok rada sugih. Ya, sugih gak usah sugih, cukup ae. Wis sugih ku loro. Sugih cukup. Ah, cukup. Enak cukup. Beli apa-apa cukup, beli apa-apa cukup. Tapi cukup iku kelasnya dhewe-dhewe. Ya, enggak apa-apa, sing penting aku seneng cukup. Wong tumpakanku ae cukup ngene.
makin rame ya. Sausnya di dewe-dewe apa berdua seberapa? Semua. Kurang enggak ini? Itu jadi satu itu. Enggak apa-apa. Tak ambilin saus lagi. Ya, nek sampean gak gere-geri lho. Cantik-cantik ya. Bakule ya grogi nisan. Pek eksis gak sida aku malah. Wes saiki nang Sambio eksis. Gak nganggo kacamata iku gak enak. Gak eksis lho. Ketok meripat. Masalah. Wis to nek ora ketok ya benakno kok. Kacamatane hitam ora ya. Hai. Ana barang apik wis apik ya. Mbak, seberapa, Mbak? Kayaknya bilang. Udah. Ini soalnya kental, Mbak. Oke. Ya. Maaf ya lama, Mbak. Oke. Judulnya cukup lama ya sabar. Ya. Ya, sampean belinya enggak kacang-kacang ya, Mbak? Belimu itu loh, enggak kacang-kacang. Iya. Kalau kacang-kacang ya lama bakulnya sempat mau berapa? 4 saus itu pisang apa ditambah? Kak. Wah, bojoku paling setia yo nya. Oh iya, Rasa wedok sampe gedene ini kan wedi ya. lah sampean muni cerai langsung Lah ya. jare tak kok dipisah napa mboten? Lah cerai lah pripun. Sampean di belakang kamera gak ketok lho yo. Loh, Tak iya piye? masuk kamera lho sampean kon masuk TikTok Mbak Kepo lho ya. Endi e? Oh, ini kameranya. Waduh. Ayah kowe. Saya durung Ngeri, anjir kok nek taring. Ada uang Nah, mriku nanti masuk Gak usah. kamera. Nah, sampean tadi ngomong gitu loh yo. Engko nek didelok bojone. Ngono viral. Viral karo bojone. Lho. Makasih. Dadah dulu. Ya dadah. Dadah, pes. Nek aku viral malah bakule malah digolek wong akeh. Ya ora apa-apa leh. Malah enak, bakule malah laris. Lah hawa. Ya, sebelah. Ya. Inggris, Inggris. Ya enggak apa-apa tapi sampean kan pelanggannya alhamdulillah akeh, ke bakule yo gak nenger. Nah. Maaf ya, mboten nenger bakule. Berapa? Sostel. Nggih. Nggih, berapa biji? 2.500.000. Ya. Ora ben-ben. 2.500.000. Ya, 10.000 ya. Gak apa-apa le, nyatanya sampean alhamdulillah kalau ke sini mampir ke sostelnya Mbak Kepo. Dijamin rasa telur mandul. Yo, Ya? Masa mau kon rasa gereh? rasa gerah. Ah, ya. Rasa bayar ya ora ono. Bayar. Ya ora ono rasa bayar nangis terus. lu bakule. Sekali terus. Lah iya, gulung-gulung kok malah. Jelas untuk blok saya. Iku lho. Sedap ya, Mbak. Bareng kowe. Bu, renyah banyak, Bu. Masuk teman loh, Bu. Ada suara nggak ada orangnya, Bu. Oh, teman, Bu. Renyah banget loh. Iki loh kameranya tenan, Bu. Sampean aja tenanan loh, Bu. Sekarang suaranya enggak ada orangnya itu. Ya. Lah sampean di belakang kamera kok. Ya ora ono suarane. Timbang ono wong kok suarane. Iya. Malah bingung. Bakulene sostel. Dadak gawe basa isyarat. Iya. Tanggane blebekan. Pegatan apa rujuk, Red? Aku rujuk. Berarti diwar. Saiki lho banyak pegat saya aku rujuk. Diwar, tahu saya mbek ngonoke. Lah jare tak takoki pegatan apa rujuk njuk rujuk. Pisahan dipisah-pisah. Wes iku kok rujuk enggak enak ah. Ya cari yang lain lagi ya. Wong si Albi njaluk pisah. Albi mbok gak mau ngasih kabeh ra wis Kaget. Ya. Iku mau entuk papa teng ngomong atekan. Bakulnya. bahaya. Gak bahaya, Bu. Bahaya meneh.
ben terkenal loh. Maaf lama ya Mbak. Sampai jam berapa, Mbak? Maghrib? Ya, sampai maghrib engko gulung-gulung mbek bojone, njaluk pijat. Yo iya, ambek bojone tanggane ya Aja bakat tanggane. Bar saiki malah bojone ngono wae ku piye. Aja ngono le, aja bakat tanggane bar saiki tanggane. Gulung-gulung ambek tanggane. Moh aku ora iku wong aku gak entuk tanggoku. Aku entuk wong lamongan. Lah iya. Moh ambek tanggaku. Penak entuk ade ya? Iya lah. Entuk ado purek-purek gak sida mulai. Piye? Lah aduh. Kan wong ana purek barang. Bahaya iki. Sampeyan iki bahaya iki. Ngono ya. Heeh. Lah sampean muni tanggane bahaya. Alah. Halah. Luar biasa. Biasa di luar. Ayo lor, ndak gage lor, wis dinteni wonge lor, telur. Ayo ndak gage, ndak mumbul kabeh, ndak gage. Ayo iki lho wonge wis kesel ngadeg lho. Iya. Ayo lur. Telur gage lur, telur. Ayo lur, kek aja manja-manja lur. Ayo ndak gage. Ndak mumbul. Nah, ndak mumbul kabeh lur. Wis ndak digawa muleh, dipangan tok lambe lur. Harus tahu, Pak. Napa aku dhewean? Dewean ya enggak apa-apa. Rombongan lah. Gak tahu. Agaknya no. Yo mau jam 3. Bisa aku jam 1 mau. Anak muda yang ini apik tuh. Ya enggak apa-apa, sampean yo mek ikut meramaikan kok. Agak ngono gak tuku sos style Mbak Kepo dijamin rasa telur mantul. Ayo Bu neh, Bu. Apa ya? Sampean neh. Kok malah menang yo dadine engko sepi. Aku lo sak selesai sampai awan beto dadi bakal blonjo jeneng kene makan beto. Iya, gak apa-apa. Menirku tak kelompokno untuk sak Iya. kampas to. Ora apa-apa. Sing penting happy. Alon-alon akang kuwi. Peter. Jenengan sesa. Napa? Jenengan puji jenenge? Pamutan. Oh, pamotan. Saiki nek brambang murah diterno kok. Wes, apa? Golek apa? Ngantek dinteni. Maaf, Mbak. Ndek mau belum dadah no, Mbak. Dadah gitu, Mbak. Siji ae, Bu. Oh, gak maksudnya iku salsa salsa. Tapi gak dadi siji le, dhewe-dhewe le. Heeh lah. Berapa, Nak? Ini berapa? 2.500.000, Nak. Oh, suci. Tapi plastiknya dadi siji, gak apa-apa. Plastik iki lho kresek. Iya, ndak apa-apa nek gresek. Iya, sik sabar, Nak. Sabar ya, Nak. Sik, iki ditunggu bebeknya, Nak. Sik, Nak. Bebeknya menyari, Nak. Sik. Sausnya dipisah apa dicampur, Nak? Sausnya dicampur. Sausnya dipisah apa dicampur? Malah pergi. Sampai tak pisah sausnya ya. Sampai dicampur, langsung dimakan, Pak. Nek langsung dimakan nggak apa-apa, engko nek sampean bawa pulang bededek mboten enak. Amit, makasih. Dadah. Maaf lama ya, Mbak. Amit, Mbak. Kedap saus ya, Mbak. Dicampur iki, Mbak. Mbak, iki, Mbak. Ya, sausnya dipisah apa dicampur? Ya, soalnya demo tak takoki malah delek. Ya. Sak pinten? Bon nggih. Maaf ya, Mbak. Amit. Ada, sekedap ya. Amit, Mbak, makasih ya, Mbak.
Sausnya dipisah ya, Nak? Iya.